ya, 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 la, la, ya, ya, lo, ya, ya, lo, la, ya, ya, lo, lo, ya, ya, lo, lo, Sapa sing ora kedanan mripate blalak-blalak awe-awe kagugah ati lanangku yen nyawang esem lan guyumu sayange anakku loro wis duda urung duda pakne kowe rondol apa prawan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan wengi mong tarasa kelingan kedanan kowe ibarate kodhok gayuh lintang tak rewangi pati geni pambriye karepen luluh atine aku ora bakal rapi mong sliramu kenyota enteni sliramu tak enteni lho diajeng.
Ya. Ya, ya. Ya, ya. Lo, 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 lo. Ya, ya. Lo, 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 lo. Ya, ya. Lo, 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 lo. Ya. Ya, ya, ya. Ya. Lo, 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 lo. Sapa iki kumledang lakune nguci watsolae kok ngesamake sak solah bawane dadi lan pantese topil kok jaman ake lemu pawakane patang windu umure setengah tua neng wayu rupane sembe kaya wedang bubuk dadi tamba ngantuk senadyan lemu malah saya matuk ora kaya limbuk siambang bayi goneku nyawa nganti domblong tingak tinggu pancen ya setu legi setengah tua lemu kinu kinu pancen kowe luwih muginu ginu lho Dek sapa kae kumledang lakune nguci watsolae kok ngangsamake sak solah bawane dadi lan pantese topil kok jaman
ake lemu pawane matang windu umure setengah tua ning ayu rupane kabeh sembe kaya pedang buku dadi tangga ngantuk sanadyan lemu malah saya maduk ora kaya limbo siap bang bayi gonku nyawa ganti domplong tingkat bingung banter yang satu lagi setengah tua lemu ginu eh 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 ya ya eh ha ya Kritik repi sewos tako sadela landeng tapake Demikian tadi penampilan jaranan campur sari Turangga Darma Putra. Hadirin Bapak Ibu ingkang kula hormati, menika mangke taksih tari-tarian saking jaranan campur sari Turangga Darma Putra. Kula nyuwun dumateng kawigatosan panjenengan penonton khususipun saking pakembaran sanes hamba bilih saking rombongan utawi konconipun wonten ingkang boten kanten dadi riyin nggih dipun urusi piyambak-piyambak sak jawinipun kawar punika dados kangge njagi ketertiban pentas wonten ing siang punika matur suwun. Ya
A E A. Ya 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 ya. Ya. A E A. Ya. Kerja. A E A. Kerja. Ya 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 ya. Kerja. A E A. Ya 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 ya.
ya. Ah, ya. Ya, ya. Ah, ya, oh ya. Ah, ya, oh ya. Ah, ya. Oh ya, oh ya. Ah, ya, ya. Ah, ya, ya. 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 Ya.